Ini menunjukkan bahwa tidak semuanya dunia itu tercela dan harus dihindari semua. Kalau memang benar-benar tercela semua terus kita harus menghindari dunia, tinggalkan dunia ini ya, meninggal dunia, meninggalkan dunia, paling dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wasailu lan wong kang takon minal mas'alati saking masalah. Ruwiya den riwayatake opo annahu sallallahu alaihi wasallam kala iku dawuh sapa Kanjeng Nabi dawuh ing lafat man fataha baba mas'alatin, man utawi sapane wong fataha iku mbuka sapa man baba mas'alatin ing lawange masalah. Fataha mongko mbuka Allah sapa Allah lahu maring man baba fakrin ing lawange fakir fid dunya ing dalam donya wal akhirati lan akhirat. Jadi artinya sa'il di sini berarti bermakna jaluk ya. Wasailu lan wong kang jaluk minal mas'alati saking penjalukan. Jadi nanti kesesuaiannya kan man fataha baba mas'alatin, barang siapa yang membuka pintu permintaan, jaluk bahasa Indonesia minta-minta ya, pintu minta-minta, maka Allah nanti akan membuka pintu kefakiran di dunia fakir wal akhirati lan di akhirat juga nanti fakir. Sehingga ada istilahnya orang yang pengemis itu kaya hakikatan itu enggak ada. Walaupun mungkin dia mengumpulkan uang dari mengemisnya itu sampai menjadi miliarder, kan akeh sih. Ana wong sing jarene ngemis-ngemis tapi umahe malah gedhong makrung-makrung umahe, terus mobilnya mewah. Padahal itu melanggar hadis ini. Yang namanya orang mukmin itu sebisa-bisanya kalau masih diberi kesehatan, sehat badannya, raganya, mampu untuk mencari pekerjaan, itu bekerja, jangan meminta. Terus kalau kita menjumpai orang seperti itu bagaimana? Itu kan kalau kita tolong i'anatun alal ma'asi. Kita berarti menolong orang berbuat maksiat. Ngerti njaluk-njaluk pengemis itu dilarang agama, tapi malah dewi memberi. Bagaimana ini solusinya? Itu kalau segi standar hukum memang seperti itu, tidak boleh meminta-minta, terus tidak boleh memberi orang-orang yang meminta. Bahkan malah kadang ekstrim. Jadi ini gone makam-makam wali-wali ora duwoyo. Aku tahu dicobat, dikepung. Aku ki ya mungkin salah aku sih. Kelingannya aku ki. Kan aku ki isih nggawa rokok ki kayak pirang sedotan tok isih dawa eman-eman pengen tak gua. Lah meh tekan melbu area makam. Kok ono pengemis. Tak weke. Langsung disurai pengemis liyane. Bingungan boikot.
Terus aku iku isih diincim jebule. Baline iki isih dititik aku iku. Nejo dicegat. Nanti aku karo kanca-kancaku sing biyen mondok ning Kaliwungu. Dilalah kanca-kancaku ki ora do ngalebo nek aku iku gek dikepung dicegat ning mburi. Aku bengok pisan iki ora krungu ya wis tak rasakake wae tak di nganu tak adepi ora jajal meh ngopo sebut. Iki jebule gur nyegat tok karo wonge plirang-pliring kok iki. ora ora wani sing berbuat piye-piye. Terus yo pancen piye wong tak paksakan wong ora ana duit cilik meneh ra wis buka-buka tas, buka dompet ora ana duit cilik. Masuk pengen umpamane 50.000 100.000 kan eman-eman men. Wong gek nipis. Terus aku diculke paling misakake. Ora ono duwite. Jadi malah sing ngemis malah luwih sugih juga. Waman utawi sapane wong fatahai kumbuka sapa man baba atiyatin ing lawange peparing ibtighaan krana arai numprih liwajhillahi krana zate Allah taala akto mongko aweh hu ing man Allah sapa Allah khairat dunya ing bagus-baguse donya wal akhirati lan kebagusane akhirat. Rawang ngriwatake hu ing hadis sahabat Ibnu Jarir. Waruya lan den riwayatake apa annahu sallallahu alaihi wasallam kala iku dawuh sapa Kanjeng Nabi. Dawuh ing lafat ma fataha rajulun. Ma fataha ora buka rajulun sapa wong lanang ala nafsihi ing atase awak dhewene rajul baba mas'alatin ing lawange penjalukan yas'alu kang jaluk sapa man sapa rajul annasa ing menungso illa fataha angin buka Allah sapa Allah alaihi ing atase rajul baba fakrin ing lawange fakir li annal iffata krana sak temene nyegah saking jaluk maksudnya ifah ngrekso saking jaluk-jaluk khairun iku luwih bagus. Rawang ngriwayatake hu ing hadis sapa Ibnu Jaririn. Wal harisu lan wong kang grangsang serakah ragus alat dunia ing atase donya. Maknane haris alat dunia ai al ayil mujtahidu tegese wong kang nemen-nemeni bitolabiha ing dalem numrih donya. Fa innahu mangko sak temene tolabuha la yasba'u iku ora bisa wareg apa tolabuha. Jadi mencari dunia itu enggak ada puasnya. Minal jam'i saking ngumpulake laha maring donya. Di sini yang tadi yang di atas itu kan ada hadis itu dua penggalan. Hadis yang pertama itu mencela peminta-minta. Terusan penggalan berikutnya terusannya adalah bagi orang yang memberi ibtighaan liwajhillahi ta'ala a'tahullahu khairat dunya wal akhirati. Ini paling tidak bisa dibuat pegangan kita seumpamane di jalan kita menemui orang-orang yang meminta-minta. Kadang kan dheweku ora njur langsung menghukumi wong kuwi, wah iki kok minta-minta dosa. Tapi kadang kita itu lihat fisik orang itu dulu ya kan. Kok wong tua misakake temen. Dheweku mergo misakake. Jadi tidak ada niatan i'anah alal ma'asi tapi mergo misakake karo wong kuwi dhewe nuwaine iki ibtighaan liwajhillah. Maka itu enggak apa-apa. Atau mungkin terdesak ya kan. Umpamane ning gone bis ana pengamen-pengamen sing iku pernah kok mengerikan nek ora
Wei malah dhewe engko diwehi sesuatu. Iku gawe jaga diri ya kan, menghindari madorot itu boleh. Tapi diniati ibtighaan liwajhillahi ta'ala. Ikan innamal a'malu binniyat. Wa dunya utawi donya ala salasi tabakotin iku tetep ing atase telu pira-pira tingkatan. Wa dunya mongko utawi donya fiha kang iku tetep ing dalam dunya as-sawabu utawi ganjaran. Wa ukhra utawi kang weneh donya kang weneh fiha iku tetep ing dalam ukhra al-hisabu utawi ana hisabe. Oh iki kan langsung 3 tobakot ya. Kira satu rangkaian ini adalah 1 dari 3. Jadi ini nyata langsung fad dunya fiha sawab wa ukhra fiha hisab. Wasali satun utawi kang kaping 3 fiha iku tetep ing dalem salisah al adzabu utawi ono siksa. Jadi ini menunjukkan bahwa tidak semuanya dunia itu tercela dan harus dihindari semua. Kalau memang benar-benar tercela semua terus kita harus menghindari dunia, tinggalkan dunia ini ya, meninggal dunia. Meninggalkan dunia, paring dia. Maka dari itu di sini ada perinciannya. Dunia dibagi 3 perincian. Pertama, dunia yang ada mengandung pahala. Terus yang berikutnya kedua yaitu dunia yang mengandung hisab. Nanti akan dihitung di hari perhitungan. Terus yang terakhir, tingkatan yang terakhir yaitu macam dunia yang di situ ada siksaannya. Jadi kalau kita mencari dunia sing nenggone macam sing ketelu iki, nanti kita mendapatkan siksa. Fa ammal lati mongko anapun utawi donya fiha kang iku tetep ing dalem allati asawabu utawi ganjaran. Fahya mongko utawi allati iku suwiji-wiji tasilu kang tumeka apa allati biwasitatiha kelawan lantarane allati ilal khairi maring kebagusan. Wa tanjulan selamat sapa sira biha kelawan allati minasyarri saking kealanan. Wahya utawi allati atiyatul mukmini iku peparinge wong mukmin. Wa mazra'atul akhirati lan tandurane akhirat. Wahya utawi allati al-kafafu iku kadar kecukupan minal halali sangking rizki kang halal. Di macam dunia yang mengandung pahala yaitu dunia yang dengannya kita bisa sampai ke hal-hal kebaikan. Memakai sarana dunia bisa memudahkan ke kebaikan. Pamane tuku motor, tuku mobil, gawe wirawiri yaroh, wirawiri ning masjid umpamane nek kudanan, itu mempermudah apalah silaturahim sing adu-adu sedulur sing adu iku kan ilal khair kabeh biwasitatiha. Utawa dhewe ngumpulake duit wakeh nani akhirnya iso daftar haji. Jadi kan apa yang kita kumpulkan karena biwasitatiha kita bisa ilal khair, maka nanti dunia itu mengandung thawab. Jadi uang yang dia kumpulkan, harta yang dia punyai itu mengandung pahala terus. Wa ammal lati anapun utawi wiji-wiji fiha kang iku tetep ing dalem allati al hisabu utawi hisab atau wilu kang suwi
bahya mongko utawi allati iku suwiji-wiji la tashtahilu kang ora ketunggul sira bisa babiha kelawan sebabe allati an aja imakmurin saking negani perkara kang den perintahake wala tartaki bulan orang lakoni sapa sira fitolabiha ing dalem luru allati orang kelakoni amron ing perkara mahduron kang den haramake. Macam dunia yang berikutnya yang di situ mengandung hisab, artinya nanti di akhirat harta tersebut akan dihisab, hisabnya itu lama, adalah dunia yang kita kumpulkan, tapi dengan harta benda tersebut kita tidak menyibukkan diri untuk melakukan hal-hal yang diperintahkan syariat. Nggak duit akeh ora gawe daftar umroh kan, mumpung ono pembukaan umroh ya. Ora ge daftar umroh, ora ge mangkat daftar kaji, wayahe Idul Fitri umpamane ora gawe zakat fitrah, duwe sawah pirang-pirang hektar ditanduri pari ora di zakat tanduran, dagangan tokone gede-gede ora diwehi zakat tijaroh, duwe emas berkarat-karat nganti karaten ora di zakati emas, malah bahaya nek iku. Tapi iki nganu ding, nek sing iki ora sampai kita melakukan hal-hal yang terlarang. Jadi ya yang tadi saya ralat iku sing terlarang iku nek nganti duwe nganu ora gelem zakat marang iku wis keluar dari konteks yang kedua ini. Yang kedua itu adalah harta sing halal. Dewe oleh akeh harta benda, duwe harta benda, tapi tidak digunakan untuk hal-hal kebaikan. Jarang sodako, jarang infak, ditarii apa iki infak pondok malah ngenyang, itu kan ora wajib. Zamane Rasulullah. Jadi benda, harta benda, kepemilikan yang tidak haram sekalipun, tapi kalau tidak dibuat untuk kebaikan itu nanti merepotkan kita saat dihisab, dihitung. Jadi benda apapun itu nanti itu dihitung, dipertanggungjawabkan. Nah hitungannya itu detail, mulakno kene al hisabu atau wilu, sampai sedetail itu. Mamane iki kok deleh ning kene, kok ora deleh meneh pirang senti meneh kok kuwi, kan saking detaile ya kan. Ora dipindah-pindah kok piye. Iku diperhitungan kabeh. Iku sing harta sing halal wae sing hisabe merepotkan. Wa amal lati anapun utawi donya pihak kang iku tetep ing dalam allati al adabu utawi azab wahya mongko utawi allati ku suwiji-wiji taktau kang kapegot apa allati an aja il makmurati saking nekani pira-pira perkara kang den perintah watuki ulan numibaake apa allati firtika bil mahzurati ing dalem nglakoni pira-pira keharaman. Ini dunia yang berbahaya itu yang macam yang ketiga itu. Dunia yang kita kumpulkan, yang kita miliki mengandung azab, itu kalau benda-benda itu, harta tersebut tidak digunakan untuk kebaikan-kebaikan yang disunahkan tidak dilakukan, bahkan yang diwajibkan tidak dilakukan, tapi malah melakukan hal-hal yang dilarang, gawe ring tempat-tempat yang dilarang, gawe judi, gawe apalah mabuk, gawe itu dunia sing
sing tercela yang itu. Wa alam lan becik ngerti sapa sira anna tulabat dunya ing sak temene pira-pira wong kang numrih donya ala anwain iku tetep ing atase pira-pira werna. Paminhum mongko iku setengah saking tulabat dunya man utawi wong ya tulubu kang numrih sapa man ha ing donya ala niyati silatil akrobina ing atase niat nepungake pira-pira kerabat, pira-pira sanak raket. Wa muwasatil muqallina lan bantu pira-pira wong kang kolil, pira-pira wong kang kekurangan. Wa hadza utawi ikilah man yatlubuha ila akhirih yu'addu iku den wilang-wilang apa hadza minal asqiyai iku setengah saking pira-pira wong kang padha lomo walahulan iku tetep kaduwe man sawabun utawi ganjaran in wafaqa lamun metuki amaluhu opo amaleman niyatahu ing niyateman walakinnahu tetapine kelakuan la hikmata iku ora ana jenise hikmah iku maujud ing dahu ing dalem sandinge man li annal hakima krana sak temene wong kang bijaksana layat lubu iku ora numprih sapa al hakim amron ing perkara layadri kang ora ngerti sapa hakim ma ing apa za sapa madza ing apa yakunu wujud al halu apa tingkah ing husulihi ing dalem nalikane hasile amron tingkah orang atau keadaan orang yang mencari dunia itu ada berbagai macam. Macam yang pertama itu adalah orang yang mencari dunia niatnya itu kebagusan, kebaikan, silaturahim, untuk membantu sesama, maka ini dianggap sebagai golongan orang-orang yang dermawan. Jadi orang tersebut akan mendapatkan pahala. Diganjar kalau memang apa yang dia kerjakan itu sesuai dengan niat awalnya. Jadi bisa dipaham apa yang rangkaian yang dia kerjakan itu mana yang perbuatannya yang masih sesuai dengan niat itu yang diganjar. Jadi tidak sepaket. Mene mangkat engko tekan dalan mampir warung ngopi utawa apa malah ning kono ngrasani apa. Kan ngrasani amal yang lain yang keluar konteks dari niat silatul akrobin. Jadi di sini in wafaqo amaluhu niyatahu adalah amal-amal dia selama menjalankan niatnya itu mana yang sesuai, yang masih selaras dengan niatnya, yang masih saling berkaitan. Walakinahu la hikmata ingdahu. Tetapi yang namanya seperti ini itu berarti kan dia itu mengumpulkan uang banyak itu belum tahu nanti akan dibuat apa saja, itu kan dia belum tahu. Yang jelas dia banyak harta, tapi dari kesemuan harta itu dia belum tahu untuk dibagi-bagikan untuk apa saja. Maka bagi orang yang bijaksana di sini al-hakim itu tidak akan berbuat yang seperti itu.
Artinya orang yang bijaksana itu mengumpulkan sebanyak apapun harta itu sudah ada perhitungannya semua. Iki sing sakmene persen tak disalurke rono, sing sakmene gawe kebutuhan keluarga, sing sakmene. Jadi harta itu benar-benar tidak ada yang nganggur dari jadwal kebaikan yang akan dia laksanakan. Yang dimaksud awalakinahu la hikmata ingdahu li anal hakima la yatlubu amron la yadri madza yakunul halu ingdahu sulihi. Untuk apa dia mengumpulkan harta kalau ngumpul ketok tapi guru ngerti kanggone pengen gawe apa. Jadi orang-orang ahli hikmah itu kalau mengumpulkan uang itu jelas. Cukup diceritanya Imam Malik ya kan. Kan beliau miliarder kan. Tapi jelas uangnya itu ditasarufkan untuk apa saja jelas. Tidak nganggur di rumah saja. Nganggur itu mergane gurung tekan wayai. Maksudnya wis ngerti iki pengin disalurke ning apa tapi belum jadwali. Jadi masih tersimpan di rumah. Wa minhum lan ku setengah saking tulabat dunya man utawi ana wong yatlubu kang numbrih sapa man ha ing donya biniyati naili syahwati kelawan niat mergoleh pira-pira kesenengan wa niyatit tamattu'i lan niat enak-enakan biladzati kelawan kelezatan wa hadza utawi iki man yatlubuha ila akhirih yu'addu iku den wilang-wilang apa hadza bijumlatil bahaimi ing dalem golongane pira-pira raja kaya wa minhum lan iku setengah saking tulabat dunya man utawi ana wong yatlubu kang lumrih sapa man ha ing donya li yufakhira supaya yen toh angga-anggaan sapa man biha kelawan dunia wa yukatsira lan akeh-akehan sapa man biha kelawan donya wa yubahia lan supaya yen toh saingan sapa man biha kelawan donya wa hadza utawi iki makdudun niku den wilang-wilang minal humko saking pira-pira wong kang bodho al maghrurina kang padha ketipu kabeh kang den tipu kabeh bal minal halikina balik iku saking tengah saking pira-pira wong kang padha binasa padha rusak wong sing kaya ngono ku rusak artinya kan malah mengumpulkan dunia itu untuk mengumpulkan dosa karena niate iku liyufakhira biha wa yukatsira wa yubahiya biha itu sudah niate seperti itu kan jadi ngumpulake donya ukur pengen nyelengi dosa itu kalau niatnya seperti itu kan tinggal niatnya niat itu perkara ning ati sing ngerti ya mung pelakunya kalau orang luar orang lain itu hanya bisa menebak-nebak ih wong kowe kok mata duiten kok sing dipikir harta tok sithik harta itu kan penilaian orang lain tidak tahu niat seseorang niat itu fil qalbi wal bahru lan segara minal ma'i saking banyu wan naru lan geni minal hatobi saking kayu wasyukru inilah 8 hal yang tidak akan pernah puas dengan 8 yang lain laut nggak pernah puas dengan air saka pegunungan tekan nggon laut yo ditampani ora tahu laut iku nyetop wis kene wis penuh ngono ora tahu utawa geni iki bahkan nek ora ana bahan bakare malah mati jadi selagi ada bahan bakar nar itu kan ya urip terus geni terus jadi nggak ada rampungnya
Bahkan nek dirampungi hatope dijupuk malah nare padam. Wal maqalatu utawi maqalah asaniyatu kang kaping pindho kala iku ngendika sapa Abu Bakrin As-Siddiq radhiyallahu anhu. Ngendika ing lafat samaniyatu asya'a utawi 8 pira-pira suwiji-wiji. Guna iku utawi samaniyatu asya zinatun iku dadi pepaes li samaniyati asya'a maring 8 pira-pira suwiji-wiji kang meneh. Al-afafu aihiya al-afafu ya digawe khobar utawa gawe badal. Al-afafu iku afaf bi fathil aini utawi lafat afaf iku kelawan kawaca fathai ain. Al-afaf maknane ayil imtina'u tegese nyegah anil mas'alati saking jaluk-jaluk. Zinatul fakri berarti gawe mubtada malah luwih pantes ya. Zinatul fakri iku pepaese fakir, kefakiran. 8 hal yang menjadi perhiasan mahkota bagi 8 hal yang lain adalah yang pertama, menjaga diri, menghindari dari meminta-minta walaupun keadaan diri kita itu fakir. Itu malah dianjurkan kita itu mencegah untuk minta-minta. Kalau kita melakukan hal tersebut, malah zinatul fakri. Itulah perhiasannya kefakiran. Jadi malah api. Ruwiyat dan riwayatake opo annahu sallallahu alaihi wasallam kala iku dawuh sapa Kanjeng Nabi dawuh ing lafat tuhfatul mukmini utawi hadiahe wong mukmin di dunia ing dalem donya. Al fakru iku kefakiran. Rawang riwayatake hu ing hadis At-Tailami sapa Imam At-Tailami. Jadi fakir iku malahan hadiah pemberian. Aku sekelingan ben ustadz aku Gus nek dhewe ku njaluk sugih iku kadang malahan berproses, tapi nek dhewe njaluk fakir iki malah cepet. Ijabah iki cepet soalnya iki tuhfatul mukmin di dunia iku al fakru. Jadi nek dhewe njaluk fakir iku malah selaras kan, langsung bleng wae. Langsung spontan, langsung fakir. Tapi kan orang sing wani malah kan. Orang sing wani njaluk fakir iku kondang sing wani. Bahkan akeh wong ki do sowan kiai, sowan ulama, ustadz ki njaluk kesugihan kabeh, do melarikan diri dari kefakiran. Malah wani-wani ini ndonga njaluk fakir. Wah, hebat sekali orang itu. Wa syukru lan syukur zinatun nikmati iku pepaese kenikmatan. Jadi kalau diberi kenikmatan kok kita bersyukur, itu malah menambah nikmat yang kita peroleh itu malah akan ditambah lagi. Karena malah bagus zinatun nikmati. Jadi nikmat yang kita dapat agar menjadi perhiasan, ada perhiasannya, itu kita bersyukur. Syukur paling tidak kan, alhamdulillah kan, alhamdulillah. Ya umpamane sampan ngaji, so ngaji ku nikmat. Lah zinatun nikmat iku syukur. Engko rampung nek adate ning pondokku ku rampung ngaji ngono. Kalau iki tulis ini alhamdulillah. Tulisan. Ku rampung meneh tekan ngendi watese ning kono ditulis alhamdulillah. Ikan kalau abot ngucapke saka lisan wis tulisan kan ora. Gampang. Ketine Imam Malik, nek ora salah Imam Malik ning ngone muqaddimah kitab Ihya iku
Diceritakan Imam Malik kok iso apa ning taklim ya aku kok kelalen. Tetap taklim. Sampeyan kok iso ilmune iki iso akeh, luas, menguasai bidang syariat itu bagaimana? Apa rahasianya? Beliau ngendikane tiap bakdo oleh ilmu, tiap bakdo sinau itu ditutup dengan alhamdulillah. Setelah mendapatkan kefahaman, sinau sepaneng terus paham, kan itu patut disyukuri, mendapat nikmat. Kefahaman itu pemberian nikmat, bersyukur alhamdulillah. Wa huwa utawi asyukru sababun iku sebab liib ko ini ami maring tetepe piro-piro kenikmatan al maujudati kang wujud. Wa wasilatun lan iku dadi lantaran ila husulin ni'ami maring hasile piro-piro kenikmatan al mafkudati kang den sepiake. Maksudnya kang durung. Sebab bersyukur itu menyebabkan nikmat yang kita dapat itu awet. Artinya iki ora boros, gampang hilang. Terus juga jadi wasilah lantaran kita mendapatkan nikmat-nikmat yang lainnya lagi yang bakal kita peroleh. Nah, iku asline iki lho wis akeh neni sing jenenge resep-resep piye sih men urip kepenak, men ora keserang fakir ya kan. Padahal tuhfatul mukmin tapi malah wedi ya kan. Serang fakir kewedian jaluk sugih, jaluk kan padahal sugih sing piye nek lurune donya iki. Donya ana 3 tingkatan tadi. Sangger niate iki meh niat piye. Dunia tinggal ikut niatnya. Kalau niatnya baik, yo ganjaran kabeh. Kemudian kalau memang dapat nikmat terus, umpamane dagangan kok oleh badi akeh kan ya padha nikmat ya kan. Carane piye syukur. Bersyukur nampani duit, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Malah sak gawe wiridan kan ya zikiran. Oleh pelanggan bayar alhamdulillah, alhamdulillah. Waduh akeh. Iku wasilatun ila husulin ni'ami al-mafqudati. Wasabru utawi sabar zinatul balai iku paese cobaan. Ruwiyah dan riwayatake anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa annahu sak temene Kanjeng Nabi kala iku dawuh sapa Kanjeng Nabi. Dawuh ing lafat as-sabru utawi sabar sitrun iku penutup minar rukubi saking minal kurubi saking kerupekan. Sabar iku sitrun minal kurubi di penutup kerupekan. Dewe juga susah men ora konangan batire sabar. Dewe tetap stabil keadaane seko ekspresi marang biar tidak mencurigakan teman kita. Dewe juga kerupekan kesusahan. Wa aunun lan penolong pitulungan alal khutubi ing atase pira-pira keangelan. Kalau kita mendapatkan kesulitan itu memang resepnya sabar nanti agar sampai ada pertolongan kepada kita. Nek ora gelem sabar wis kesulitan, wis kesusahan, wis kurup, wis hutut. Ora gelem sabar wis bubar ya. Pertolongan enggak teko-teko, ora datang-datang, konco malah nyukur-nyukur ke wae. Disyukuri konco dia atau bersyukur soalnya konco-konco sing nyukuri dicukur bros. Wa qala lan ngendika sapa Ali bin Abi Thalibin karramallahu wajhahu
Ngendika ing lafat as-sabru utawi sabar matiyatun iku tunggangan latak kang ora jungkel apa matiyah. Wal qanaatu utawi sifat nrimo saifun iku pedang layambu kang ora ketul apa saif. Sabar itu artinya kendaraan yang tidak mengecewakan, ora bakal menjerumuskan, ora jungkel, stabil. Artinya kalau kita memang benar-benar bisa sabar itu pertolongan Allah akan datang dan nanti pahala akan dapat. Nggo permasalahannya terpecahkan dan bahkan dibonusi pahala. Terus sifat nrimo dhewe qanaah. Qanaah iku yo diwai dum-duman saka Gusti Allah sak piraha dhewe nrimo. Nriman ing pandum. Itu juga nanti tidak akan mengecewakan. Karena dengan adanya qanaah kan berarti nrimo. Diwai sepiro kok karo diwai Gusti Allah kok nrimo kan. Gusti Allah tambah seneng karo dhewe. Nanti bahkan yang lain yang tidak kita minta nanti malah ora disangka-sangka diwehi sing luwih gedhe lebih istimewa. Sing kita minta malah umpamane dhewe saithik celumik. Dhewe tapi qanaah. Kon sapa sampean qanaah. Kon qanaah. Ya minta kok malah diwehi saithik. Nek dhewe iku gelem nrimo, engko malah sesuatu hal yang tidak kita minta tapi ternyata kalau diberi itu kita akan bahagia sekali. Nanti akan diberi seperti itu. Cuman kan jenenge wong iku karakter manusia iki lumrah iku ora ngandel hal-hal sing masih gaib kok ngene sing tidak bisa ada pembuktian secara pasti. Kok ini siji tambah siji loro niku kan wis iso dipraktek langsung kan. Walaupun enggak benar-benar menghitung benda tapi sudah bisa dihitung teman. Tapi nek sifatnya koyo ngene kan koyo hanya sekedar motivasi yang susah untuk direalkan seketika. Di sini kan wajare wong itu susah untuk menerima hal seperti ini. Tapi padahal yang namanya kita beragama itu kan apa jenenge itu bekal kita paling basic dan paling penting kan iman ya kan, beriman. Jadi apapun itu informasi dari syariat itu kita ya harus terima dengan keimanan. Jadi maksudnya bagi kalangan kita, kalangan santri itu harus percaya. Jadi kalau sabar itu pasti akan berbuah hal yang istimewa. Qanaah itu nanti akan berbuah yang itu akan diberi hal lain yang tidak kita sangka-sangka, yang lebih istimewa. Harus yakin yang seperti itu. Wa tawadu utawi tawadu zinatul hasabi iku pepaese tedak turun. Maknane hasab wa huwa utawi hasab ma iku suwiji-wiji yaudu kang milang-milang hu ing ma al insanu sapa menungso min mafakhiri abaihi sangking piro-piro kebanggaane piro-piro bapake insan utawa apa dhuwur-dhuwurane insan bapak-bapake insan aumin mana kibi nafsihi utawa sangking piro-piro sifat baguse awak dhewene insan min dinihi sangking agamane insan wa malihi lan bandane insan wa judihi lan lomane insan wa syajaatihi lan kendele insan. Hasab itu tidak turun. Yang dimaksud hasab yaitu yang dianggap manusia
diperhitungkan oleh manusia. Artinya apa jenis dibuat pertimbangan oleh manusia kan. Apa jenis nasab sing apik kan jadi kebanggaan. Kan yo menjadi pertimbangan manusia, tidak akan di apa jenis ini tidak mudah untuk dikesampingkan, bahkan malah dituju. Kudu duwe anak dilurakake nasab sing apik mene tedak turun api itu kan paling ora kecipratan doa-doane mbah-mbah mbiyen wong-wong alim mesine doane kan apik-apik, riyadhoi apik-apik, ngriadoi anak turune. Ceritane Mbah Basir iku Ngadirjo iku biyen konon niku beliau tiap bakda sholat iku zikiran iki suwi. Jadi antara zikirannya itu adalah beliau itu dengan anak-anaknya itu tidak mengekang, tidak, tapi dikekang lewat doa. Nah, beda kan nek dhewe iku ngekang wong, maksa wong, kadang dhewe iso maksa secara dohir kan. Tapi batin wong iku kan isih berontak ya kan. Ora nurut ya. Wah, asem aku ora iso nglawan tapi tapi nek batine sing dicekel, dohir kan anut batin ya kan. Batin pengen tuku mie ayam, masuk ngecek Arif kerja. Kan seko unek-unek batin ya. Lah nek batin dicekeli, dikuasai ngono kan. Iki dohir kan anut. Di beliau ke resepnya itu ngekang anakku lewat batin. Yo lewat riado pikiran. Wong biyen-biyen kan isih ampuh-ampuh ya. Carane ora kaya saiki wis tercemar oleh HP, wis keampuane wis rada rada iki. Lah kek khusuk sithik ngono ki engko malah sponsor sing aneh-aneh metu. Dene khusuke ilang. Iku saka HP. Sing ngrusak HP. Wong biyen kan urung ono HP, urung ono intine ki tasbih. Jadi tingkat kekhusyukannya itu tinggi. Sing pernah aku ngerti wis jare tiap anak itu di carane dicekeli dikhususi dihadori Fatihah. Beliau memang ahli zikirane yo satu anak itu 70 kali. Nah, beliau itu ada berapa sih? 7 bersaudara. 7 kali 70. Kan suwi. Dewe ora kuat 70 kali wis ping 7 ae. Paling ora kuat pisan. Yang penting ono lah nganu misi maring awak dhewe, maring anak turun. Jadi memang alhamdulillah apa ya? Efeknya itu memang terlihat sekarang itu terlihat ya kan? Jadi tokoh dimanapun bertempat ya kan. Terus yo kerekso ya. Yang tinggal dari si anak tersebut ngrekso keturunan berikutnya yo wis PR masing-masing ya kan. Lah nopi ora iso nek dhewe iki ngandalake keturunan dhuwur-dhuwurane tok. Soale yo engko anak kita ke bawah itu masih belum jelas ya kan. Yang pamannya kita bisa seperti ini karena orang tua kita. Karena jeripayahnya lah, jeripayah kita untuk anak-anak kita nanti bagaimana ya kan. Nggak bisa wis dhewe nganu pasrah bongkoan karo mbah-mbah wis dikeruk kono kabeh aku kere layah-layah yo aku bodol anak-anak yang ngisor-ngisore dhewe. Nah, kisah santri barang dilatih untuk seperti itu. Melatih pikiran itu ramung mikirake awak dhewe tok, tapi bagaimana memikirkan mene anak turun iso dadi soli-soliha iso apik.
so jadi tambahan bekale dhewe ya kan. Nek aku duwe anak solih solihah kan pahala mengalir terus kan, walaupun kita sudah meninggal itu pahala transfer otomatis ke anak-anak kita. Ya untuk menjadi memiliki bibit seperti itu yo perjuangannya seumur hidup. Dewe nandur seumur hidup, engko nek wis mati wis ora iso nandur meneh kan tandurannya berbuah, menghasilkan panen lah. Panen iki mili ning alam kubur kita. Pamin amarati tawadui, mongko iku setengah sangking piro-piro tondo tengere tawadhu, hubbul khumuli utawi demen nyamarake awake, artinya suka menyembunyikan jati diri. Jadi tidak menampakkan bagaimana saya gini tidak mau muncul viral di dunia maya, viral kaya sing saiki sing kayak nganu sing penting di konten. Kalau orang tawadhu itu beliau itu menghindari dikenal oleh masyarakat luas. Wa qabulul haqqi lan nerimo perkara kang hak, miman saking wong jaa kang teka sapa man bihi kelawan nggawa hak, min syarifin saking wong kang mulya awadiin utawa wong kang asor. Di orang yang tawadhu itu enggak pandang bulu informasi atau keilmuan itu datang dari siapa. Yang penting kok iku perkara sing hak, ya pantas untuk diterima. Wal hilmu utawi murah ati utawa sabar, zinatul ilmi iku pepaese ilmu. Terus ya sesuai ya. Tumakola ruya annahu kallamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.